Alhamdulillahi munshil khalqi min adami thumma salatu ala al-mukhtari fil qidami amin tadhakuri ranim bidhi salami majazdada manjara mimok lantim bidami amhabatir rihu min tilqa ikadhimatin wa awmadhal barku fi dhalma imin idami fama li'ainaika in qultak fufahamata wa ma liqalbika in qultas tafiq yahimi maula ya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwa limuqtahami ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalal mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalisu al-batnu
Wasalisu utawi kang kaping 3 iku albatnu weteng. Wahasbuka utawi kang nyukupi sira iku anna maksudaka satemene kang disejo ira iku al ibadatu ibadah. Wa anna ta'amalan satemene panganan iku badrul amali wijine amal. Wa ma'uhu lan banyune amal. Bibuduwin kelawan pertelone amal. Wayam butu lan cukul apa amal. Wa idza khabasa lan ing dalem nalikane jember apa al badru wiji layatibu mongko ora bakal bagus apa azzaru pari. Bal fihi bali iku tetep ing dalem zar'u khatarun utawi bahaya. Rubane ayyaf suda yen to rusak alaika ing ngatasé sira apa arduka bumi ira. Fala tafluhu nuli ora bejo sira abadan ing dalem saklawase. Kemarin menjaga mata dan lisan. Anggota tubuh kita yang penting untuk diperhatikan dan dijaga adalah perut. Untuk menjaga perut, kita cukup memeliharanya dengan merasa bahwa yang menjadi tujuan kita hidup di dunia ini adalah ibadah. Sementara makanan merupakan bibit benih dari amal kita sekaligus air yang digunakan untuk mengairi bibit tersebut. Dari situlah amal akan tumbuh dan berkembang. Jika benihnya buruk, maka tanaman yang kita tanam tersebut juga tidak akan menjadi baik. Bahkan tanaman itu akan merusak tanah yang kita tanami. Tanah yang kita tanami. Ini kalau biji yang kita tanam adalah biji yang buruk. Artinya apa? Kualitas amal yang kita lakukan itu tergantung terhadap makanan yang kita makan. Jika makanan kita halal, makanan kita thayyibah, maka kualitas amal yang kita lakukan itu menjadi baik. Imam Hasan Al-Basri pernah menjelaskan bahwa orang itu kalau ibadah tanpa memperhatikan apakah makanan yang dimakan halal atau haram, maka ibadahnya itu tidak ada manfaatnya. Beliau mengatakan laksana burung yang mengerami telur yang rusak. Tidak akan menetas telur itu karena rusak. Nabi pernah bersabda, kullu lahmin nabata minal harami fannaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari barang haram, maka neraka lebih utama tempatnya. Ini menjaga perut. Supaya kita tidak kemudian makan
sembarangan, maka kita harus berpikir dan berangan-angan. Kalau saya makan sembarangan, ibadah saya tidak ada gunanya. Sehingga kita terdorong untuk bisa berhati-hati. Wa min dzalika lan iku setengah saking hasbuka ma utawi perkara balagna kang nekaaken kita. Ngene, balago kang tumeka apa ma na ing kita an Ma'ruf al-Karhi saking Ma'ruf al-Karhi. Annahu saat temene Ma'ruf al-Karhi iku kala dawuh sapa Ma'ruf, idza sumta ing dalem nalikane poso sira, fandur mongko becik angen-angeno sira ala ayyi syai'in ing atase endi-endine suwiji-wiji tafturu bakal buka sira. Wa indaman lan ing dalem sandinge sapa tafturu buka sira, wa ta amiman lan ing dalem lan ing atase panganane sapa tak kulu mangan sira. Fakaman pirang-pirang utawi wong iku yakulu kang mangan sapa men aklatan ing sak panganan. Bayang kolibu mongko malik apa kolbuhu atine man. Amma saking perkara kana kang ana iku alaihi ing atase ma, fala ya'udu mongko ora bali apa kolbuhu ila halihi maring tingkae kolbu abadan ing dalem saklawase. Wakam min aklatin lan wakam min aklatin pirang-pirang utawi panganan kang ngaling-alingi. Ngene, pirang-pirang utawi panganan haramat kang ngaling-alingi apa aklah qiyama lailatin ing salat junengaken salat ing dalem wengi. Wa kam min nadratin lan berang-berang saking peninggal manaat kang nyegah apa nadrah kira atas suratin ing maca sak surat. Wa innal abdalan sak temene kawula iku layak kulu yaktine mangan sapa abet aklatan ing sak panganan. Fayuhramu nuli den aling-alingi sapa abet biha sebab aklah qiyama sanatin tasunatin qiyamu sanatin ing salat ing dalem setahun, ing salat ing dalem setahun. Fa alaika mongko netepono sira ayyuhar rajulu eling-eling wong lanang binadhari kelawan angen-angen ad-daqiqi kang lembut wal ihtiyati lan ngati-ngati al-baligi kang tumeka tawa kang banget asyadidi tegese kang banget angen-angen fi kutika ing dalem panganan ira ing kanat lamun ana iku laka tetep kedue sira apa inayatun nemen-nemeni bikol bika kelawan ati ira wahimatun lan sejo fi ibadatin ing dalem ibadah fi ibadati rabbika ing dalem ibadah maring pangeran ira. Hada utawi iki
Hada utawi iki nadhar iku fi aslil kuti ing dalem pondasine panganan utawa dasare panganan, hatta yakunu sehingga ana apa kut ana iku min wajhihi saking arah-arahe halale kut. Zuma alaika nulin netepono sira netepi bil adabi kelawan tata krama fihi ing dalem kut. Wa ila lamuna ora alaika bil adabi fihi kunta mongko ana sira iku himalan wong kang akeh nanggunge leto ami maring panganan, mudayyi antur kang nyak-nyakaken lil ayyami maring pira-pira dina. Idz qad alimna krana temen-temen wis ngerti kita yakinan kelawan yakin bal ra'aina balik ningali kita ayanan kalih ngedeng innal ibadata sak temene ibadah iku la yaji'u ora teka minha saking ibadah apa syai'un suwiji-wiji idam tala'a ing dalem nalikane kebek apa albadnu wareg ya kenek apa albadnu weteng. Wa in akrahta lamun meksa sira an nafsa ing nafsu ala dzalika ing atase mengkono-mengkono ibadah wajahat lan nemen-nemeni sira bidrubil hayali kelawan pira-pira wernane rekodaya fala yakuna mongko ora ana iku litil kal ibadati maring mengkono-mengkono ibadah apa ladatun enak wala halawatun lan ora manis di antara hal yang bisa dibuat berpikir untuk mengendalikan perut adalah apa yang pernah disampaikan Ma'ruf Al-Karhi. Ma'ruf Al-Karhi pernah mengatakan, apabila kamu berpuasa, maka perhatikanlah apa yang kamu gunakan untuk berbuka, halalkah atau haram, syubhatkah atau tidak, di hadapan siapa kamu berbuka, artinya Allah, dan makanan siapa yang kamu makan. Sebab banyak sekali orang yang makan satu kali dan hatinya berubah, meninggalkan apa yang dahulu ia kerjakan, sampai ia tidak dapat kembali pada keadaannya semula. Dulu sangat rajin sholatul lail, dulu sangat rajin membaca Quran, dulu sangat senang membaca sholawat, dulu sangat senang membaca wiridan. Betapa banyak sesuap makanan menyebabkan orang terhalang dari melakukan ibadah malam. Betapa banyak sekilas pandangan yang mencegah seseorang dari membaca satu surat dari Al-Quran. Dan seorang hamba yang hanya memakan satu suapan kadang-kadang terhalang dari melakukan ibadah selama 1 tahun. Jadi ini yang kadang-kadang kita lupa. Kenapa kita ini berat untuk bangun malam, berat untuk baca Quran, berat untuk jamaah sholat,
berat baca dalailul khairat, berat khususiyah. Ini kadang-kadang sebabnya itu bukan capeknya badan, tapi justru karena gelapnya hati disebabkan oleh makanan yang tidak halal. Oleh karena itu hendaknya kita ini harus melihat, meneliti, berpikir dengan sangat berhati-hati dalam hal urusan makanan. Makanan yang menjadi pondasi daripada ibadah kita. Jika memang kita telah memperhatikan urusan hati, memiliki keinginan kuat untuk beribadah, itu akan mudah jika makanannya halal. Jika makanannya halal. Inilah keterangan tentang makanan agar seorang hamba bisa mengambil dari sisi makanan yang halal, makanan yang bersih, makanan yang betul-betul jauh dari syubhat. Nah, selanjutnya kita harus menggunakan adab tata krama dalam urusan mengambil barang halal. Jika tidak, maka kita hanya akan menjadi pembawa makanan dan menyia-nyiakan waktu. Sebab kita tahu pasti dan bahkan melihat dengan jelas tidak ada satupun ibadah yang bisa dilakukan apabila perut kita terlalu kenyang. Kita bisa membuktikan itu. Kalau makanan terlalu kenyang dalam perut kita, maka semuanya tidak akan pernah bisa kita lakukan. Aras-arasen, mripate ngantuk, pikirane cutel. Jika kita memaksanya untuk melakukan ibadah dengan sekuat tenaga, dengan berbagai alasan, maka ibadah kita yang kita lakukan itu tidak akan pernah mendapatkan rasa manis dan lezat di dalam hati. Coba ini kita pikir, apakah selama ini kita sudah pernah merasakan sholat itu nikmat, baca Quran nikmat? Belum pernah. Bisa jadi penyebabnya adalah terlalu banyak makan atau makanan kita dari barang yang tidak halal. Ini kata Imam Ghazali. Jadi kalau kamu ingin meraih kenikmatan dalam beribadah, kurangilah makan. Oleh karena itu ada yang mengatakan tidak ada rasa manis dalam beribadah yang bisa diharapkan dengan banyak makan. Maka mungkin ada nur atau cahaya di dalam hati kita. Di dalam hati kita ada nur tanpa adanya ibadah. Dan mana mungkin ada nur dalam ibadah tanpa adanya rasa lezat dan manis di dalam hati. Jadi rasa manis dan nikmat ibadah itu ternyata karena ada cahaya dalam hati. Hati akan bercahaya ketika perutnya tidak terlalu kenyang atau tidak terpenuhi dengan barang yang haram. Nah, kalau kita tidak merasakan manis berarti tidak ada cahaya. Kalau tidak ada cahaya itu berarti perut kita masih mungkin saja ada barang yang tidak halal. Masya Allah, sulit ini sulit. Walihadzal makna lan krono arai iki makna. Iki walidzalika lan krono arai iki layakunu litil kal ibadati laddatun wala halawatun.
Kila den ucapaken la tatma, ojo arep-arep sira fi halawatil ibadati ing dalem manise ibadah, ma'a kasratil akli sartane akeh mangan. Wa ayu nurin utawi endi-endine cahaya, fi nafsin kang tetep ing dalem ati, bila ibadatin kelawan tanpa ibadah. Wa fi ibadatin lan ing dalem ibadah, bila ladatin kelawan tanpa enak, wala halawatin lan manis. Walihadal makna lan krono arai ikilah makna, qala dawuh sapa Ibrahim bin Adham, sahibatu kekancan sapa ingsun aktsara rijalillahi ta'ala ing mayoritas waline Allah, fi jabali Lubnani ing dalem gunung Libanon. Fakana nuli ono sapa aksaru iku yusuna wasiat sapa aksar ni ing ingsun, wasiate idza raja'ta ing dalem nalikane bali sapa sira, ila abna dunya maring pira-pira wong kang netepi demen donya. Fa'id mongko becik paringa mau idoh sira, paringa pitutur sira hum ing abna, bi arba'i khisalin kelawan papat pira-pira tingkah. Kul ngucapa sira lahum maring abna, man utawi sapane wong iku yuksiru ngakehaken sapa man al akla ing mangan, la yajidu mongko ora bakal nemu sapa man ladzatal ibadati ing enake ibadah. Waman utawi sapane wong iku yanam lamun turu sapa man, kasiron kelawan akeh, la yajidu mongko ora bakal nemu sapa man fi umrihi ing dalem saumure man barokatan ing barokah. Waman utawi sapane wong iku talaba lamun nompreh sapa man ardhaan nasi ing pira-pira ridane menungso, fala yantazir mongko aja apa fala yantazir mongko ora ngenteni sapa man ridha rabbi ing, utawa aja ngarep-ngarep sapa man ridha rabbi ing ridane pangeran. Waman utawi sapane wong iku yuksiru ngakeh-ngakehaken sapa man al kalama ing panganan, al kalama ing guneman, bil fuduli kelawan berlebihan, wal ghibati lan ngrasani, fala yakhruju mongko ora bakal metu sapa man minad dunya saking dunya, ora bakal metu sapa man minad dunya saking dunya, ala dinil islami netepi ing atase agama Islam. Ibrahim bin Adham itu pernah berkata, ketika saya kumpul berteman dengan orang-orang zuhud, orang-orang ahli ibadah yang ada di gunung Libanon, mereka berwasiat kepadaku, wahai Ibrahim bin Adham, ketika kamu nanti kembali ke masyarakat, maka berilah nasihat kepada mereka dengan 4 perkara. Yang pertama, barang siapa yang memperbanyak makan, maka ia tidak akan pernah mendapatkan rasa nikmat dalam ibadah. 2, barang siapa yang tidur, memperbanyak tidur,
maka ia seumur hidupnya tidak akan menemukan barokah. Dan barang siapa yang mencari ridho manusia, maka jangan pernah berharap ridho Allah. Dan yang terakhir, keempat, barang siapa yang banyak berbicara, maka berbicara berlebihan, menggunjing, menghujat, menghibah, maka ia tidak akan keluar dari bumi kecuali dalam keadaan su'ul khotimah. Naudzubillah min dzalik. Wa an Sahal bin Abdillah At-Tustari annahu sak temene Sahal iku kala dawuh sapa Sahal, jimaul khairi utawi kumpule kebagusan, kullihi ya sekabiane khair iku fi hadhil khisali, tetep ing dalem iki pira-pira tingkah, al arba'i kang ana papat. Kata Sahal bin Abdillah At-Tustari, ketahuilah kumpulnya segala bentuk kebaikan adalah pada 4 perkara. Yang pertama, wabiha lan kelawan hadhil khisali sorot dadi apa al abdalu pira-pira wali abdal, sapa al abdalu pira-pira wali abdal. Inna abdalan iku abdalan dadi pira-pira wali badal. Rupane ikhmasul butuni ngelesokaken weteng, artinya perutnya tidak pernah merasa kenyang. Wasumti lan meneng, wal i'tizali lan uzlah, menghindar, menjauh anil khalqi sangking makhluk. Wasaharul laili lan melek ing dalem waktu wengi. Melek tapi duduk melek bal-balan no Mas. Melek wiridan, sinau, mutolaah dan lain sebagainya. Kala dawuh sapa ba'dul arifin, sebagiane ulama ahli ma'rifat, al-ju'u utawi lesu iku ra'su malina, iku ra'su malina modal kita. Wa maknahu utawi maknane al-ju' ra'su malina iku annama satemene perkara yuhasilu kang ngasilaken apa ma lana maring kita min faragin nyatane min faragin nyatane sempat itu kober, berkesempatan, wasalamatun lan selamat, wa ibadatun lan ibadah, wa halawatun lan manis ibadah, wa ilmun lan ilmu, wa amalun lan amal nafiun kang manfaat, iku bisa babil ju'i sebabe lesu, wa sabri lan sabar alaihi ing atase ju' lillahi subhanahu wa ta'ala, krana Allah subhanahu wa ta'ala, krana Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tombo ati iku 5 sakwernane. Lesu wetenge iku termasuk tombo ati. Kumpul wong soleh termasuk tombo ati. Baca Quran tombo ati. Di wali-wali abdal itu, kata Sahal bin Abdillah At-Tustari, mereka menjadi wali-wali badal itu karena memang kesabaran mereka atas kelaparan mereka. Wa amal qalbu anapun utawi ati iku fahasbuka utawi kang nyukupi ira
iku annahu satemene kolbu iku aslul kulli, pokoke sekabehane perkara. In afsadda lamun ngrusak sirahu ing kolbu, fasada mongko rusak apa al kullu sekabehane. Wa in aslahta lamun bagusi sirahu ing kolbu, soluha mongko bakale bagus apa al kullu sekabehane. Idhuwa krana utawi kolbu iku asyajaratu wit, wasairul a'dha'i utawi sekari-karine anggota iku aghsanun carang. Wa minasyajarati lan saking wit tasrabun resep apa al aghsanu pira-pira carang. Wa tasluhulan bagus apa aghsan. Wa tafsudulan rusak apa aghsan. Wa annahu lan sak temene kolbu iku al maliku raja, pemimpin. Wasairul a'dha'i utawi sekari-karine anggota iku tabaun pengikut. Wa arkanun lan pira-pira bolo. Wa idza saluha untuk dapat menjaga hati, padahal hati itu adalah yang memiliki kekuasaan untuk mengomando seluruh anggota tubuh kita. Masternya itu adalah hati. Ketika hati kita rusak, rusaklah seluruh tubuh. Ketika hati kita baik, maka baiklah seluruh tubuh. Seluruh tubuh baik. Kenapa? Karena hati itu merupakan pohon dari seluruh carang, cabang, dan buah. Jika pohon itu bagus, maka carang, buah, dan daunnya akan bagus. Tetapi jika rusak, maka seluruh dahan, carang, dan daun itu juga akan menjadi rusak. Hati juga digambarkan laksana pemimpin. Jika pemimpinnya bagus, maka rakyatnya juga akan menjadi bagus. Sebaliknya jika pemimpinnya rusak, maka rakyatnya pun juga akan rusak. Warkan wa idza saluhal maliku ing dalem nalikane bagus sapa al maliku raja. Saluhat mongko dadi bagus apa sapa ar-ra'iyatu rakyat. Wa idza fasadalan ing dalem nalikane rusak sapa malik, fasadat mongko rusak apa sapa ar-ra'iyatu rakyat. Fa idzan nuli ing dalem nalikane mengkono-mengkono kang ditutur, salahul aini utawi baguse mripat, wal lisani lan lesan, wal badni lan weteng, wa ghairihi lan liyane badnu iku dalilun nuduhaken ala salahil qalbi ing atase baguse ati, wa imronihi lan ramene kolbu. Maka dari itu baiknya pandangan mata, baiknya ucapan lesan, terus kemudian baiknya perut, terjaganya perut, itu adalah sebuah petunjuk bahwa hati yang dimiliki orang itu adalah bagus. Sebaliknya mata yang pandangannya jelek, lesan yang ucapannya kotor, dan perut yang dipenuhi dengan makanan yang tidak halal, sebuah petunjuk bahwa hati orang tersebut adalah rusak. Wal fasabalil fa idza ra'aita lan ing dalem nalikane ningali sira, ing dalem nalikane ningali sira fihi ing dalem ain wal lisan wal batnu, khalalan ing cacat, wa fasadan lan ing kerusakan, falam mongko becik ngertiya sira anna dzalika satemene mengkono-mengkono khalal
iku min khalalin krana saking penyakit utawa cacat fil qalbi kang tetep ing dalem jerone ati wa fasadin lan kerusakan waqa'a kang tumiba apa fasad sama ing dalem kono-kono kalbu balil fasadu balik utawi ati kerusakan fihi ing dalem kalbu iku aksara luweh gedhe fasrif mongko becik ngengokno sira inayataka ing nemen-nemeni sira ilaiha maring ati. Kalau lesan kita, ucapan kita kotor, pandangan kita rusak, itu adalah karena kerusakan yang ada di dalam hati. Bukan kerusakan mulut dan mata itu sendiri, tapi sumbernya penyakit adalah hati. Sedangkan kerusakan yang terjadi pada hati itu adalah sangat besar efeknya. Oleh karena itu, maka perhatikanlah untuk betul-betul memperhatikan apakah hati kita berpenyakit atau tidak. Faslih mongko becik mbagusono sira hu ing kalbu. Yasluhu mongko dadi bagus utawa yuslihu mongko bisa mbagusi apa kalbu. Likulin maring saben nasaben siji suwiji-wiji bimarotin kelawan ambalan fatastarihu nuli kepenak sira Thumma amruhu nuli utai perkorone kolbu iku dakikun kang lembut. Memang urusan memperbaiki hati itu sesuatu yang tidak mudah. Butuh latihan-latihan, butuh tahapan-tahapan sekali saja. Nanti kemudian kalau sudah berhasil, kita akan menjadi santai. Asirun kang banget angeli. Kenapa menjadi sulit dan menjadi bertele-tele? Idhuwa krono utawi kolbu iku mabeniun kang den jenengaken alal khawatiri ing atase pira-pira krentek. Wahya utawi khawatir iku laisat ora ana iku tahta yadika ing dalem ngisor-ngisore kekuasaan sira. Karena hati itu basisnya adalah bisikan. Tidak tampak kemudian ini apa, hitam atau coklat atau merah atau putih, tidak tampak. Itu adalah bisikan-bisikan yang tidak mampu untuk kita kuasai. Wal imtina'u utawi nyegah min idba'iha saking manut khawatir iku majhudu ta iku majhuda taqatika payahe kekuatan ira. Bafihi mongko iku tetep ing dalem majhudu taqatika al masyaqqatu aksal masyaqqati utawi katoke abot. Wali hadal makna lan krono iki makna sara dadi apa islahuhu bagusi qalbu iku asyadda luweh banget ala ahlil ijtihadi ing atase wong kang nemen-nemeni wal ihtimami lan merhatikaken bi amrihi kelawan perkorone ati bagi orang-orang yang konsentrasinya memperbaiki hati. Ternyata perkara urusan mengenai hati itu bukan sesuatu yang mudah, bukan sesuatu yang gampang untuk dipahami, bahkan tidak gampang untuk dirubah. Itu urusan hati. Bi amrihi kelawan perkorone kolbu aktsara kelawan luweh akeh wa akbaro lan luweh agung inda dawil basairi ing dalem mung kuwe pira-pira wong kang anduweni peningal ati.
Wa an Abi Yazid Al-Bustami radhiyallahu anhu annahu saat temene Aba Yazid iku qala dawuh sapa Aba Yazid alajtu nambani sapa ingsun nambani kolbi ing ati ingsun asyaron kelawan kaping 10 walisani lan ing lesan ingsun asyaron kelawan ambal kaping 10 wa nafsi lan ati ingsun asron kelawan ambal kaping 10 fakana mongko ana apa qalbi ati ingsun iku as'abas salasati luweh angel-angele anggota telu fahadihi utawi iki jumlah iku hadihi jumlah kang agung. Kata Imam Abu Yazid Al-Bustami, saya berusaha memperbaiki lesanku 10 kali. Memperbaiki pandanganku 10 kali. Memperbaiki hatiku 10 kali. Ternyata yang paling sulit di antara 3 anggota itu adalah hati. Makanya orang-orang tasawuf itu harus mencari seorang guru mursyid untuk membimbing dalam rangka memperbaiki hati, menata hati, dan menjaga hati. Karena kalau tidak ada gurunya, man la syaikha lahu fala fasyaihuhu syaitonun. Barang siapa yang tidak memiliki guru, maka gurunya adalah setan. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.